Swastiastu Awagyanasita. Om Swastiastu Awagyanasita. Om Swastiastu Awagyanasita. Titah Sri Paduka Loka. Saduhune nggonira nyiksa raga sarta mesubudi. Mongkrana kepengin pikantuk lamat kang padhang. Krana kepengin ngerti sejatine. Kawuhananmu Sri Paduka Loka. Sira mukti wibawa ing Pasundan. Tenane ancik-ancik marang sengsaraning leluhurira. Kawuhananmu Sri Paduka Loka. Leluhurira Sri Paduka Maharaja Geng Swargi krenah dening wong-wong Majapahit. Mula jeneng sira ora patut bekti marang Majapahit. Yen jeneng sira mung tansah kendel nutup netra sarta bandha asta, padha karo sira mentolong marang leluhur. Yen sira dilarake jagat pepadang minangka satriyaning negara Pasundan, ya kanthi sira kudu bisa malesake wirange leluhurira. Nanging sadurunge ira mengko jumangkah sarta ngulur budi, yen ana negara godha aja nganti geter pater krana
kuwi mujudake nafsu ira kang sengaja yen sira duwe angen-angen kepengin nggo dituwuh marang leluhurira. Cukup semono Sri Paduka Loha. Jebule ana wong ning kene layak bener panas sekali. Ayo kowe sing sumikir apa aku sing sumikir? Aduh, mikir, aduh. Mulai kang sowan, Mas Adipati. Monggo kula aturi juga akan pidana pengsemet. Kula ingkang sowan Mas Adipati. Wire. Kowe kuwi kadang kang tak tresnani. Nanging jroning aku memben semeti. Kowe wani munggah ing sanggar pamujan njugarke nggon memben semeti. Apa kekarepanmu? Nyadong tuku ingkang kathah Kang Mas Adipati. Dene kula sampun kemawani jugaraken anggen panjenengan menika mempeng semeti. Tuhunipun wonten wigatos ingkang kedah kula aturaken kunjuk ngersanipun Kang Mas Adipati Paduka. Apa wigatimu jenenge? Katuran pirsa Kang Mas. Kalenggan menika sedaya para nayaka Narakartini Praja kalebet para sentana miwah para manggalaning prajurit sampun sami makempal wonten ing pendapi ing ujug namung badhe nenggo dawuhipun Kang Mas Adipati Paduka. Nanging kenging menapa panjenengan tansah mempeng semedi minggah wonten ing sanggaring pamuja. Liripun ingkang pindah kersakaken menika kados pundi Kang Mas Adipati? Pancen kangen iki tak sengaja jroning pasewakan tak tinggal aku munggah ing sanggar pamujan meminta orang ngersani yang widiwasa jalanan saben dina aku tansah ngalamun
sapa satenane kang berjiwa rasan, sapa satria kang nyedari barang leluhur. Jebul aku entuk bisikan wewentean sedane leluhurku ya Sri Paduka Maharaja Dutrikala Suma. Seto ora kabur tiyang Widiwasara nanging jebul dikenak wong Majapahit. Mula kani kuwi dhewe aku saora-orane aku turun Pasundan. Aku kudu mutidaya mutituh leluhur. Jumbuh datang sedaya pangandikanipun Kang Mas Satipan. Menawi tetelo leluhur panjenengan menika sedanipun boten kapundhut dening Gusti Kang Akara Jagat. Nanging dipun kenah tiyang muweten ing negari Majapahit. Iya, sesantripun manah kula. Kula ugi badhe mutidaya balasaken sasa wrangipun leluhur panjenengan Kang Mas. Bagus. Ateges wis jumbuh kekarepan mulan kekarepan. Mula kani kuwi kuwi ngirit telung bola gelap prajurit saking Pasundan. Gecak perangi Majapahit. Gecak perangi Majapahit. Namung pangestu panjenengan kula suwun Kang Mas. Sing hati-hati.